Bro, ngopi, Bro. Ngopi ning ndi? Ki aku runggo duit, ki obat cacing nanti siang boleh apa ora iki? Itu ora. Kita sikono. Ngono. Ki masalah iki pe anu, Bro. Ngarit. Nanti habis ngarit jam 1 wae to. Nah, Jam 11 anu. Iki gono ki jumlah Jumatan ta. gak to. Ning ndi? Jagong terus main. Lah Bagus, Lur. Jumatane yo engko. Coba karo pinter ki lho wong itu. Ranggo duit dikeki wis. Bayare sak karepe dhewe iki ya mangkane. Iki obate lho. Kanggo khususon pedet. Ya sapi ya pedet lebih wis pokoke ready kabeh.